Babu mubaya'atihi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi. Iki bab pembeatane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam li ashabihi maring sahabat-sahabate Kanjeng Nabi. Tak benere sahabat-sahabat itu ashab Rasul itu boleh dikata adalah murid-muridnya Rasulullah. Dengan istilah ashab atau sahib itu menunjukkan tawadu'e Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan muridnya tidak mengatakan guru dan murid, tapi dengan ashab, kawan. Maka itu kemudian digunakan oleh ulama-ulama sesudah sahabat, sudah semuanya menggunakan gitu. Ada ashabus Syafi'i, ada piturute itu sebetulnya murid-muridnya. Manggo istilah ashab, kawan. Bab ini nerangke saat pembeatane Kanjeng Nabi terhadap sahabat-sahabat. An Ubadah bin Samit, saking sahabat Ubadah bin As-Samit. Ubadah bin As-Samit ini orang Madinah, dari Ansar, minal Ansar. Di Madinah itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama-sama kaum muslimin terdiri dari yang muslimin sing mukminin. Muslimin yang mukminin ini ada dua. Ada yang berasal dari Mekah disebut muhajirin, dan yang asli Madinah disebut ansar. Yang ketiga muslimin yang munafikin. Mergo aku wis bolak-balik nerangno nek wong iku ana sing kafir, ana sing Islam. Sing kafir iki ana loro. Kafir asli, enggak percaya. Ana sing percaya tapi nyekutokno karo yang lain. Ana musyrik istilahnya. Sing muslim ya ana loro. Muslim sing jaba jero disebut mukmin. Muslim sing jaba tok disebut munafik. Jadi mulane nek muslim kosok wangsule karo kafir. Nek mukmin kosok wangsule munafik. Jadi wong munafik itu muslim, muslim sing jaba tok. Mulane kaya wong sing jenenge Musailamah, apa sapa jenenge Abdullah bin Ubay bin Salul itu ya ning masjid bergaul mek Kanjeng Nabi bareng. Orang lain mengatakan dia muslim karena memang lahirnya muslim. Termasuk yang dari mukmin, muslim mukmin dari Madinah itu Ubadah bin Samit. Ini seorang sahabat besar, termasuk minal awail dan apa namanya pelindungnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, termasuk pimpinan delegasi orang-orang Madinah ketika bertemu dengan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini yang sumber hadis ke-11 ini. An Ubadah bin Samit, saking sahabat Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu. Wa kana lan ana sapa Ubadah bin Samit ini iku syahida Badron. Sahabat yang ikut Badar itu selalu disebut. Itu seperti semacam gelar kehormatan. Makanya anak-anak muda itu kepingin sekali mendapatkan predikat itu, ngoyok pengen perang Uhud itu sampai Kanjeng Nabi diminta untuk keluar dari Madinah barang. Karena hanya 300 seluruhnya dengan yang diserai Kanjeng Nabi untuk menjaga Madinah kayak Sayyidina Utsman, ana sing diutus jadi mata-mata tapi tidak perang. Yang perang di dalam Badar itu 300 saja. Yang lainnya tugas-tugas lain ada 13-an, 313. Wih, ini kethokan paku karena 300 ini melawannya 1000. Jadi kaya-kaya nek melok perang Badar iki wis salah sithik-sithik wis ora direken ngono, kaya-kaya gitu. Sebab janji ana apa-apa kaya ngledek orang yang masuk di Ashabul Badri dilokno Kanjeng Nabi. Itu Ahlul Badri. Itu aja mbok anu Ahlul Badri. Ana salah satu ahli Badar yang wonge celelekan jenenge Nuaiman gawene anu Kanjeng Nabi barang gitu. Apa? Jadi Kanjeng Nabi kuwi digarap. Iku ora yo celelekan tenan ya. Nuaiman. Sahabat Abu Bakar didol. Hah? Ini di dalam perjalanan iku sing dadi kepala rombongan itu Sayyidina Abu Bakar. Nuaiman iki lesu njaluk mangan. Durung wayahe mangan. Engko bareng-bareng kancane. Lha iku iso Nuaiman iku iso ngedol ning gone wong daerah sing diliwati perjalanane. Kowe nek kepengin duwe budak, aku duwe budak gagah. Wah, sregepe ra karuan. Tapi ya sayang iku dekne diarani budak gak gelem dekne. Ngono iku kelakon. Iki Nuaiman. Mbek Kanjeng Nabi iku ya wani. Dadi ana bakul madu diundang. Piro iki regane? 500. Iki diterno ya ning gone Kanjeng Nabi. Terno Kanjeng Nabi. Dan anu duwe ya engko Kanjeng Nabi ya mesti ya. Dadi wonge mara niku engko matur mek Kanjeng Nabi iki ya dia saka aku lho ya. Yang bayari Kanjeng Nabi. Jadi begitu krungu omongane bakul madu iki niki hadiah saking Nuaiman. Tapi jenengan ingkang sampun bayari jenengan. Iki kelakuane Nuaiman. Ngono tok ae Kanjeng Nabi. Mergo ini termasuk Sayyidah Badrun. Ayo Ubadah bin Samit. Ubadah bin Samit itu hampir semua ghazwah peperangan yang dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ubadah ikut. Wa huwa utawi Ubadah bin As-Samit di samping dia termasuk Ashabul Badri, dia itu ahadun nuqaba, salah satu pimpinan delegasi. Jadi mbiyen apa iku nek maknani nuqaba iku jamaah nakib iku kami tuwa. Kami tuwa yang nuani di dalam rombongan itu. Jadi kowe ana rombongan terus kepala rombongan itu engko nek ana jajan sing bayari liyane sing tuku karcis iku semua itu namanya akim. Nah, pada waktu itu ditunjuk banyak nakib jadi nuqaba. Salah satunya Ubadah bin As-Samit ini. Kapan itu? Lailatul Aqabah. Ana ing bengi Aqabah. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu Aqabah itu di Mina. Nanti kalau kamu umroh haji kan tahu. Umroh engko ya ono piknik ke Mina, itu akan tahu nanti inilah Aqabah. Biyen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mengajak familinya sendiri, keluarga orang-orang Mekah sendiri itu mendapat penolakan yang luar biasa. Bahkan sampai menyakiti fisik segala macam terhadap Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi akhirnya Kanjeng Nabi itu karena semangat perjuangannya untuk menyampaikan risalahnya Allah Ta'ala, jadi setiap musim haji. Jadi musim haji itu jangan kamu kira hanya setelah Kanjeng Nabi diutus. Sebelum Kanjeng Nabi diutus, sejak mulai Nabi Ibrahim sudah ada tradisi setiap tahun orang dari mana-mana datang ke Mekah itu. Wis sadurunge wis ngono. Ya ana sing tawaf, tapi menurut istilah kita menurut apa jenenge ijtihad. Jadi dalam tanda kutip tawafe menurut ijtihade masing-masing daerah. Ana sing tawafe mbek nyanyi-nyanyi, ana sing tawafe mbek keplok-keplok, bahkan ana sing tawafe nganggo udo. Oh ya ana tawaf itu, sa'i juga ada. Terus kumpul-kumpul tengok-tengok wukuf itu dinggo gugukan maca syair, gugukan pamer pedang, pamer jaran, pamer wedokan, wah iku isine ngono. Kayak festival tahunan ini. Istilahnya musimul hajj. Hajj itu kan menuju ke suatu daerah di Mekah. Jadi musimul hajj itu sudah ada. Jadi sama sekali tidak dihilangkan. Ketika Kanjeng Nabi datang, tradisi itu tetap dilaksanakan, cuma diperbaiki yang tidak benar-benar disesuaikan dengan dulu ketika Nabi Ibrahim mensyariatkan itu. Sekarang seperti tawaf yang sekarang ini, sa'i seperti yang sekarang ini. Meskipun itu nek mbok akal-akal ya tetep iku ngibadah kok ngono iku piye. Pemenek sing nyawat-nyawat itu kan. Mulane ngantek ana iku kok ana nyawat-nyawat iku terus dimaknani dhewe. Iku nyawat setan. Lah nek kena endase kancamu kan kancamu dianggap setan. Itu sebetulnya ya itu memang tradisi yang sudah berjalan. Nah itu delegasi dari mana-mana itu Kanjeng Nabi itu setelah kaumnya sendiri kayak begitu, maka beliau berusaha delegasi-delegasi yang datang ini. Nah, istilahnya saiki jamaah ya, jamaah dari mana-mana itu didatangi. Kebetulan ana jamaah saka Madinah. Orang Madinah itu punya keistimewaan ramah-ramah orangnya dan sudah tahu dunia. Sudah tahu dunia. Kenapa? Karena dia bertetangga di situ dengan orang-orang Yahudi dan Nasrani. Kalau di Mekah sama sekali, Mekah itu primitif banget. Ini ngerti ini berhala tok titik. Ada satu yang ngerti gitu, Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Itu pun karena sepupunya Waraqah itu orang Nasrani. Nah, itu. Beliau belajar dari sana. Liyane wis primitif iku. Lah wong Madinah itu karena dia sering bergaul dengan orang Yahudi, omongannya Yahudi tentang Tuhan, tentang kitabnya Nabi Musa, kitabnya Nabi Isa. Itu jadi orang-orang Arab Madinah itu lebih punya wawasan ketimbangannya orang Mekah. Jadi ketika ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini dari mana? Dari Madinah. Rombongan dari Madinah. Gimana kalau kita ngopi-ngopi dulu, ngobrol-ngobrol? Mau mereka orang-orangnya ramah. Ya, wah. Ngobrol-ngobrol terus diberitahu kalau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijak nyembah Gusti Allah taala. Gelem. Aku iki utusane Gusti Allah, nek gelem awakmu tak jak nyembah Gusti Allah. Mereka langsung teringat omongane tonggo-tonggone sing Yahudi Nasrani itu yang gawene ngancam mereka, awas engko nabi akhir zaman tumeka. Kowe tak lawan ambek nabiku iku, nabi anyar iku mesti kowe kalah. Gawene dienggo ngancam ngono. Wong Arab Madinah iku, wong Khazraj, wong Aus itu sering diancam mbek wong Yahudi begitu. Nalika Kanjeng Nabi ngono langsung kelingan. Ki aja-aja sing diomong-omongno karo wong Yahudi. Sing dienggo ngancam awake dhewe. As melok iki ae. Disiki wong Yahudi. Ben kapok ngono iku. Iki asal-asale ngono. Wah terus gelem ora mbek Kanjeng Nabi. Balik kondo-kondo mbek wong Madinah. Nanti musim haji belakangan tambah akeh sing mara. Ayo ana sing memang ditentukan wis saiki iku rombongan mung pirang-pirang. Iku sampai orang-orang sing mulai percaya iku ngenteni turune sing liya. Liya-liyane do turu terus bisik-bisik. Ayo ning Aqabah untuk menemui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi janjeni nek ketemu engko ning ngene Aqabah. Aqabah iku ning Mina. Kira-kira 5-7 km dari Mekah. Nek kaji cah nom-nom mlaku gak sebentar aja. Timbangane numpak bis saiki wah ngremet bis iku. Terus sampai ke Aqabah. Aqabah ini rombongane Ubadah bin Samit ini untuk ketemu Kanjeng Rasul. Mulane beliau menceritakan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Kanjeng Rasul ngendika wa khaulahu lan iku ana ing kiwa tengene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam isobatun sekelompok orang min ashabi saking sahabat-sahabate. Ada beberapa orang yang sudah masuk Islam yang ikut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika matane bayiuni padha mbeata sira kabeh ing ingsun janji ala alla tusriku billahi syai'a. Ini pokok daripada agama yang diajarkan dan diajakkan oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kepada orang yang baru masuk. Ala alla tusriku billah, ing atase yen ta ora nyekutokno sira kabeh billahi kelawan Gusti Allah saean ing apa-apa. Nyekutokke itu wayuh, bahasanya wayuh, bahasa kasar. Jadi yo nyembah Gusti Allah tapi nyembah yang lain juga. Itu syirik. Nek kafir banyak nggak percaya Gusti Allah. Ini percaya kalau Gusti Allah tapi nyembah yang lain, nggak boleh. Dan ini terus ono apa syirik halus barang itu kayak riya, munafik barang itu. Mergo ana wong ibadah tapi ya niate lillahi taala tapi ya krana ngetokno ning gone maratuwa barang ngono iku disebut mbek ulama-ulama syirik halus atau syirik cilik. Mergo itu menyekutukan. Barengke Gusti Allah karo sesuatu, ndak boleh. Itu paling pokok, makanya disebut paling awal oleh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bayi'uni ala alla tusyriku billahi syai'an. Satu. Sing liya-liyane iku ya dosa gedhe lah. Itu senajan ora njaluk ngapura sampai mati, nek Gusti Allah ngersakno iku iso di ngapura. Tapi nek syirik ya ora. Wah itu medeni wong. Mulane awas soal iki, soal nomor 1. Antusriku billahi syai'an. Kemudian wala tasriku. Aja nyolong sira kabeh. Nyolong ku ya termasuk sing paling gedhe ku korupsi ku. Iku dosa gedhe ku. Aja cengengesan nek ketangkep KPK. Iku dosa gedhe. Bareng nembekan syirik. Syirik terus nyolong. Wala taznu. Ana aja zina. Gedhe kabeh. Wala taqtulu auladakum, lan aja mateni sira kabeh auladakum. Ini sekarang kalau didengarkan sekarang kok aneh itu. Larangan kok ndak boleh mateni anak. Kalau sekarang rada aneh, tapi dulu ndak aneh karena biasa. Wong Arab itu nekek anaknya biasa. Terutama kalau anaknya wedok. Mergo wedok itu hitungan mereka ndak bisa diajak perang. Gak iso dijak perang, padahal mereka penggaweannya antara lain perang iku. Mereka memperebutkan oase, tempat yang ada airnya. Ini duduki, ini kok cari tempat yang ada airnya, nyerang sini. Mereka kan nggak punya rumah, adanya kemah-kemah. Jadi mereka itu penduduk kemah. Mulane Kadhafi bareng wis dadi presiden bareng isih kelangenane iku manggone ning gone kemah. Iku sak kampung lho nggo kemah kabeh. Pindah kono. Syita saif. Rihlatas syita'i was saif. Sana mari. Kalau musim panas cari tempat yang dingin, kalau pas musim dingin cari yang tempat panas. Itu harus berkelahi dengan kabilah suku-suku lain. Nah nek perang terus nggo wedok-wedok menurut mereka itu wah itu ngeran-ngeran tok ngono. Nah, ini dipateni. Ana istilah al-wat'u itu mendem urip-uripan anak wedok itu. Mulane distressing di sini oleh Kanjeng Nabi wala taqtulu auladakum. Wala ta'tu bibuhtanin. Lan aja nekakno sira kabeh bibuhtanin kelawan gegoroan. Buhtan itu saiki ana makna sing paling pas. Yaiku hoak. Buhtan itu. Kowe gawe-gawe cerita sing sebetulnya ndak ada, itu karanganmu atau karangan orang lain kamu nyiar-nyiarkan. Kan hoak itu. Ora ana apa-apa kowe gawe cerita. Oh iki si fulan ngene. Masa iki bar zaman modern buhtannya itu lebih nemen mergo ana gambare barang, ana memene barang ngono. Wong aku tau digawe ora trimo meme, ana gambare, ana suarane. Pidatoku separo dijikuk, pintere wong kene gawe buhtan saiki iku. Fotoku sing diding-diding ini ambek nyengeni. Iku dipotong terus digandengno karo fotone Wakil Presiden Pak Kiai Ma'ruf Amin. Pak Kiai Ma'ruf Amin ngomong apa terus langsung aku nyengeni dhek. Untungnya kan Pak Ma'ruf kenal aku jadi gak apa-apa, mesti hoak ngono. Sing gak kenal kan ya Terus ngandel apa meneh wana-wana sing kok kampung ora tau ngerti anu rumangsane iya ngono. Kuwi iku pintere itu, gak ketok. Ini bar ngomong terus aku ngomong nyengeni. Itu bohong. Itu masuk dosa gede. Gawe-gawe baik. Niki buhtanen seh ditambahi taftaruna. Wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu. Sing gawe-gawe sira ing buhtan. Kamu menciptakan itu kebohongan-kebohongan itu. Kamu menciptakan atau kamu mendengar kebohongan itu, kamu menyiarkan, mendukung lah. Dan saiki iki usum. Iku kudune ana sing ngandani iku, ustaz-ustaz kudu ngandakno iki. La ta'tu bi buhtanin taftaruna. Itu kelompok dari wala tusriku, wala tasriku, wala taznu, wala taqtulu, ala ta'tu bi buhtanin. Itu dosa gedhe kabeh. Baina aidikum wa arjulikum, antarane sikil tangan-tangan ira kabeh wa arjulikum, di hadapan kalian semua. Bikin-bikin mbok siarno, mbok kandak-kandakno wong, nek jaman biyen kandak-kandakno wong. Ini ana ngene-ngene. Saiki dilebokno ning gone medsos. Di-upload, diunggah ning gone kowe gawe-gawe. Ana sing nemen buhtane itu sampai taftarunahu enggak mbok kai foto-foto. Nah, foto itu kan iso diedit macam-macam itu, diedit. Sirahe sapa mbok kai sirahe sapa, wong awake apa mbok kaya awakmu ngono iku fotomu iso mbok copot sirahmu, mbok genti sirahe Jokowi iso. Saiki jenenge Photoshop itu. Itu gampang iku, aku wae iso. Aku sing kiai pesantren ae iso nggawe Photoshop ngono iku. Jadi iku saiki iki buhtan iku tambah canggih. Tambah canggih. Nah, iki ora tau disinggung-singgung mbek ustaz-ustaz itu. Ini termasuk dosa gede. Wala ta'su fi ma'rufin, lan ora ndurakani ing dalem ma'ruf. Ma'ruf itu suatu kebaikan yang jelas yang disampaikan oleh syariat. Jadi kamu kenal bahwa itu baik karena kamu dari agama, dari Islam. Kamu tahu itu baik. Silaturahmi itu agama menganjurkan. Baik dengan tetangga, agama menganjurkan. Itu ma'ruf. Sesuatu yang diketahui, dikenal dari syariat. Iku kamu tentang, kamu tolak, wah itu dosa gede. Faman wafa, sopone wong sing nuhoni, memenuhi mingkum saking sira kabeh, tidak syirik, tidak nyolong, tidak zina, tidak membunuh, tidak bikin hoak, tidak menciderai yang ma'ruf, itu faman wafa minkum. Fa ajruhu mongko utahe ganjarane man iku alallahi ing atase Gusti Allah. Jadi jaminan itu ya, ganjarane ora saka ndi-ndi, saka Gusti Allah dhewe. Wa man asaba min zalika syai'an, utahe sapaning wong sing ngenek ya man min zalika saking mengkono-mengkono kabeh mau syai'an ing apa-apa, fa'uqiba mongko dihukum sapa man fid dunya ing dalem donya, fahuwa mongko utahe man la fahuwa mutawi apa hukuman mau iku kafaratun, merupakan kafarah. Kafarah itu Sing sesuatu yang bisa membebaskan. Bisa nggo tebusan lah apa. Lahu kanggo man asoba. Wa man utahe sapaning wong asoba sing ngeneki ya man min zalika sing mengkono-mengkono mau. Dosa-dosa gedhe mau saean ing setitik sesuatu. Summa satarahullah mongko keri-keri nutupi ing man ya iso, ing saean ya iso, nutupi saean sapa Allah Gusti Allah fahuwa mongko utawi perkarane man zalika iku mau ilallahi marang Gusti Allah. Insya Allah mun ngersakake sapa Allah afa ngapura sapa Allah anhu saking man. Wa insya Allah lamun ngersakake sapa Allah aqabahu mongko ngukum sapa Allah ing man. Piye? Janji biat fabayaknahu mongko biat kita rombongane Ubadah bin Samit iki mau ala zalika ing atase mengkono-mengkono tentuan yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi. Tidak syirik, ya, tidak nyolong, tidak zina, tidak mateni, tidak nggawe hoak, ya, nggawe buhtan, tidak maksiati sesuatu yang ma'ruf. Ini yang janji nggih gelem kabeh. Nah, kalau ada orang kok melakukan salah satu di antara itu, menurut ulama-ulama selain syirik, mergo syirik ana dalile dhewe. Surat An-Nisa iku kecuali syirik. Dan ini juga dikecualikan. Liyane syirik, apakah itu mencuri, apa zina, apa mateni wong, terus lah pokoke liyane syirik. Iku nek wis dihukum ning donya, itu sudah waman asaba min dzai'an fa uqiba fid dunya fa huwa kafaratun. Artinya wis bebas. Mulane mbiyen itu ada yang dihukum ning donya. Sebetulnya orang yang zina itu hampir tidak bisa dihukum. Meski hukumannya ketoknya sadis banget. Kalau sudah kawin hukumannya dirajam sampai mati. Itu kan sadis banget. Orang yang zina muhsan itu hukumannya disawati wong pirang-pirang sampai mati. Itu kan sadis. Makanya dikecam, terutama dari dunia-dunia barat itu ngecam itu apa, hukuman kok kejeme kok ngono. Mereka tidak melihat bahwa orang dihukum begitu itu hampir mustahil. Kenapa? Kenapa orang yang bisa ditetapkan sebagai pezina yang harus dirajam itu mereka yang berzina dan disaksikan oleh 4 saksi yang melihat langsung mulai pertama sampai akhir keempat-empatnya sama. Gak mustahil. Gak mustahil kalau ngedeng ning pasar misalnya. Itu baru bisa mendapatkan 4 saksi yang melihat semua sama. Jadi sebetulnya itu nah. Kenapa pada zaman Kanjeng Nabi ada yang dirajam? Karena orang ini mengaku tahu bahwa kalau sudah dihukum ning dunya kafaratun lahu, bebas nanti di akhirat. Jadi orang ini matur Kanjeng Nabi memang sengaja ben dihukum ning gone donya. Ngayel, Kanjeng Nabi itu kalau haknya itu hak Allah seperti zina ini, maka Kanjeng Nabi tidak seperti jekso-jekso sekarang di sini kan, jekso itu atau polisi itu kan ngongkon wong itu supaya ngaku. Nek Kanjeng Nabi enggak. Kalau itu haknya Allah seperti zina, Kanjeng Nabi mah marahi supaya mungkir. Kanjeng Nabi kula kecelakaan Kanjeng Nabi, kula pun berbuat zina. Ah, ora. Mungkin kowe mau ngrangkul tok. Mboten. Ora, mungkin ngambung tok. Jadi diwarai supaya mungkin, supaya tidak ada vonis. Napa wonge ngeyel terus, mboten saestu. Ya wis, dihukum. Karena keinginannya itu bebas. Mungkin dia ndak ingat dawuh Kanjeng Nabi yang atau tidak yakin. Dawuh Kanjeng Nabi seterusnya ini kan. Wa man asaba min dzalika syai'an, kalau ada yang terkena satu di antara zina, nyolong sak piturute, kecuali syirik ya. Dan ditutupi oleh Gusti Allah. Dia tidak ngaku dan tidak ada saksi. Berarti ditutupi oleh Gusti Allah. Orang tidak ada yang tahu kalau dia berzina misalnya. Nah, ada dosa-dosa yang seperti itu. Orang melakukan sesuatu yang besar seperti zina, tapi gak konangan. Ini gimana? Itu diserahkan kepada Allah. Kalau Gusti Allah ngapura, ya di ngapura. Insya'a afa wa insya'a aqabahu. Diserahkan. Makanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu ingin kalau yang haknya Gusti Allah itu diserahkan Gusti Allah. Orang yang ngaku-ngaku ini dikandani wis sah. Diwarai engkar supaya apa? Supaya sing nentukan Gusti Allah. Tidak hakim dunia. Dalam hal ini kan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kalau diserahkan ke Gusti Allah itu bisa saja Gusti Allah itu ngampuni. Dan itu bukan hanya bisa saja, kemungkinan besar. Kenapa? Mergo Kanjeng Nabi Raufur Rahim, Ghafurur Rahim. Makanya termasuk dosa gede orang yang ditutupi mbek Gusti Allah terus dibuka-buka. Wis ditutupi Gusti Allah, mbok andar-andarno ndek wong iku wah dosa gede. Karena itu kalau ditutupi ndek Gusti Allah, nanti Gusti Allah yang menentukan. Tapi wong jenenge wong ya gak maido karo mereka yang ngaku-ngaku mbek Kanjeng Nabi supaya dihukum ning dunya. Karena dia mau yakin. Mau yakin. Tidak masih tanya-tanya Gusti Allah, engko ngapura ta ora ya? Ngapura ya nek gak di ngapura payah aku. Isih ngono. Dia kepengin yakin di ngapura. Karena itu dia ingin dihukum ning dunya. Sebabnya jelas ning kene. Faman asaba min dzalika syai'an fa'uqiba fid dunya fahuwa kafaratun. Kalau sudah dihukum ning dunya sudah jelas. Nanti tidak akan dihukum lagi oleh Allah Ta'ala. Ya. Oh, beberapa orang termasuk yang dipimpin oleh Ubadah bin As-Samit menyatakan fabaya'an ala dzalik. Mereka pulang ke Madinah itu sudah nyekeli ini ketentuan ini. Mereka sama sekali tidak mau syirik, tidak mau zina, tidak mau nyolong, tidak mau segala macam itu. Karena sudah janji biat di hadapan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam.